Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Iki sih karo Pak Suki arep delok tandur guys, arep tilik tandur. Ndek bengi digelebek udan suwengi utoh ki banjir apa ora. Jenenge udan ki mulai ket magrib buka kuwi wis sampai para esuk arep sahur ya. Jenenge jek gremes saya guys. Lah iki tandur iki arep didelok kebanjiran apa ora ngono lho guys. Kok kan rencana ki arep diabuk saiki. Tapi nek wektune iki Jumat. Wektune kan saiki dina Jumat. Lah engko cara mono yo ijek banjir, gak yo percuma ya yo. Banyune abung mili engko terus diguwaki abuk malah kali ning sawah sing ngisore guys, eman-eman abuke tak kon ngabuk sesuk ae nek wis banyune sedengan. Dalem alah ku iki wis ora sah rena-rene lah sah. Mama apa ning sawah? Wo jere. bocah agak umur setahun kok etese wis kaya ngono lho guys. Kayak lawang pungguri angger tak tutup ngono wis bingung nek goleki mak. Mak nek celuk-celuk iki. Assalamualaikum. Kayak bene, kayak sepe muter ning kok ratan kok nek Bapak. Sik ayo mengarep cek. Apa dijak apa piye yo? Dijak lah. Lho wong iki anu Dek. Maksudnya iki ndelok tok kan engko langsung mantuk. Yo guys, alalah. Kaose dhisik iki anyar guys, ndek iki ceritane iki lho. Aku diseneni Dek Dinda. Lho tuku kaos rek gambare koyo gone apis e Bu ngono. Lah dhisik yo gak mikir iki boneka apa gambar apa nek ngarani bobo apa ngono. Aku ora mikir iki gambar iki warnane apa ya butuh iki kaose sedeng, longgar, muat ngono iki guys. Regane nggih murah, cuma 20.000. Makane langsung gercep tak jipuk kayak ya kuwi guys. Dinggo nek ning omah-omah ngene iki kan kaine yo adem, kok murah cuma 20.000 pikirku. Ya wis sikat ae ya guys. Wong ketok yo bar kerja, yo keadaan nenek duit, wong yo duit 20.000 kena nggo teles-telesan yo guys. Sandangan gak sah api-apian sing penting salin. Iya, wayahe manen. Dalem Pak Su, lho. Lu metu rene Mas Mang. Tapi ning ndi? Ya? Ya. Anak apa, Mas? Oh, alah, ning ndi ya? Iki sandale wis renek jane Pak Su. Tak kira malah rono jere. Oh alah kalau digoleki Mas Ajis. Goleki Mas Ajis. Piye sidone sawah apa ora? Nek gak sido nek dijak Mas Ajis yo ndang sek kono. Ning sawahe gak sido lah ya guys. Soale kaya arep dijak ngusung pupuk ning desa Mulus. Pak Su dijak Mas Ajis. Wis gak apa-apa ning sawahe ngkungkul lah. Alhamdulillah guys, wis rong jalan. Iki pupuke wong tani niku lho guys. Butuh duit, terus ditawakno Pak Su ditawakno cah-cah gelem. Ya alhamdulillah. Terus diwangi ngusung iki mang. Lah dhisik wis bar kokono bar tak sapokno guys.
tak sapokno ngguri sampai ngarep. Kondi? Alah, ya. Desih wis bar nyapu, maksudnya kerjaane desih dhewe iki wis rampung kabeh. Terus iki ndek ini nggone anak-anak iki kan 2 dina iki ora tak anguk, guys, ora tak sambang. Iki mang tak sapokno. Nang 2 dina ya ora nganguk rono aku pene Tegalan ae kae. Iki mang Pak Sungi wangi ngusung abuk. Desih nyapokno, tapi tak ingeti kok ora enek isa-isaan ya wis desih engko lanjut ning sawah kan nek ngusungi abuk wis bar guys. Wis bar ngusung abuk termorong jalan sing sak jalan mang nggawa telu-telu wong loro 6 terus sing terakhir mang nggawa loro-loro berarti 4 berarti 10 karung kabeh. Enek bakul rayang guys, tapi njaluk apa desih iki bingung nek arep masak iki. Terus masak apa? Nek sore bingung kelabaan golek bakul sayuran. Ijo lho Pak Eko dicek ngiwangi ngusung abuk kae lho. Ngusung abuk Mas Arif, ngene yeni kok dicek ngiwangi. Lek Paryadi. Mangkat. Yo. Itu sawi, guys. Sawi karo lombok. Mbah dimasak apa iki kok? Idene krenggosan ah? Kesel. Ya, tapi yo mingkem terus mangap ae ngeweh kaya. Iya, guys. Hah? Napa? Ya ndang ah. Lah situne sawah apa ora iki? Ora situne sawah tak tundan neh yo. Lah iki, guys. Ndek iki desih iki mulih kombaon iki ora nggawa apa-apa, guys. Entuke iki gedang iki tok lho. Arep ramban, korone yo urung uwoh. Terus godhong telo sapae yo ngono kae lho, guys. Ora iso apik-apik ngono kae, rupane wis kuning-kuning ngono kae. Ora sido tak jupuki. Iki ndek iki nek gedang tuwek sakmene tak jipuk ditegurno karo Mbah Kung. Wis gawa nek mbok gawa. Iki mantuk ki glendang ora nggawa apa-apa guys desih iki. Entuke pisang ki wis meh mateng. Wis do mlethek-mlethek wis kuning-kuning iki. Tak mbirno 2 dina ngene wis mateng ki engko guys. Gedang triulin. Ndak Mas. Lah iya kaya melok-melok. Ya anak-anak apa ning Randu, iki desih lanjut karo Pak Su ning sawah, guys. Lah ngamplik kaya sawah, ndelok sawah. Wis kunci, mbok kunci lawang. Wis ae, guys. Betul, guys. Iya, guys, betul, guys. Betul, guys. Banyu piye ngono paling. Lah kae sing arah rono kae arahe ngene sawah Mbah Pomo, guys. Kae lurus kae teko ngene Mbah Pomo. Lah iki arene teko sawahe dese. Rong desa.
manggon guys. Kene gak patek banjir yo Mas, sing kono lho kidul mang lho. Sampai nganu, lagi banyune yo termong ngene kok galengem ki botol paling. Delok ah. Anak sing bocor iki mesti banyu kok entek ae. Oh pacul pisan. Ape dipupuk wayahe mupuk kok jerene anak sing bar dipupuk ki terus do selundepen ngunik guys, piye iki? Kayak diberno sik ae ya. Ngenteni batore. Mosok udan suwengi utuh kok banyune trimo ngene ae, Mas. Sing sisah kono mang kidul kono mange. Botol. Paling ki botol ki galeng entek ae banyune. Lah nggone ulume yo ngono kok. Lah iki lho preke ceblok siji ki lho, mlempang. Mangisuk rantang rene. Mosok banyune entek terus iki. Blap blap blap. Sing kae tengah kae malah garing nok, Mas. Iki tandur iki wis umur seminggu sesuk kuwi guys. Kayak tandure kayak kemis. Wis 1 minggu umur 9 dino saiki ya wis. Nek gak 10 dino saiki. Kemis teko kemis kan 8 dino. Ya wis 9 dino saiki Jumat. Tapi jarine nek dipupuk iki blundes. Iki ngenteni batur-bature guys, nek bature engko dipupuk ya melok dipupuk. Kok nek urung dipupuk ya leren dhisik timbangane do blundes. Kayak kok aduh meneh kok mlaku ae sing botol sing ndi ya, pojokan kulon dhewe kae berarti. Oh, tenan galengnya nek sebotol guys. Makane banyune kok lap-lap entek ae. Udan suwengi utuh kok tanpa mampir ning kedokan. Botol tenan ya. Nek gak cepet ditiliki kayak yo bener PT tapi wong banyonine ya ora bendino. Banyone nganggo nganu ya guys, nek bature dibanyu sicok ya banyu kabeh, nek ora ya ora kabeh. Nek banyune iki bareng. Guys, iki videone dilanjut ya guys. Dhisik mau kan wis bar mantuk ke sawah, wis bar mandi, Pak Su wis bar mandi, dhisik bar mandi. Iki videone dilanjut unboxing jajan dari Om Hendra Lampung. Nggih. Iki ndek sore iki sing diparingi iki dhisik guys. Kan kiriman iki konggone Om Hendra ditujokno karo Mas Lalimantan. Iki terus dhisik iki diparingi karo Mas Lalimantan guys, sakmene kayak iki lho. Jadi alhamdulillah roh rasane jajan
Saka Lampung ya guys, khas asli Lampung, aneka jajanan. Pokoknya matur suwun kanggo Mas Kalimantan. Ya matur suwun kanggo Om Endra Lampung nggih. Iki cemilane dhisik nggih melok ngrasakno Om. Mugi-mugi jenengan sekeluarga diparingi sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekinya nggih Om. Dhisik melok ngincipi jajanan khas Lampung. Jadi kaya wong kota ya. Makane jajan Lampung. Ya bener. Kopi. Kopi ya apa? Kopi, oh cemilan. Iki rasa kopi ngono maksud iki paling. Keripik, pisang, kembang aneka. Kopi. Maksudnya iki yo cemilan kayak jajan tapi rasanya iki kopi paling pasti. Terus iki apa iki? Sambal goreng udang. Suseno. Sambal goreng udang suseno. Berarti iki jerone sambal pokoknya wis siap makan iki. Oh, enek ngene. Tiduran kok. Yo gak usah melok mantau sampean. Inggih ngapuntene ambek sing kan pas di siang hari dadi gak iso ngincipi ya, guys. Nek pas ambek sing malam hari, jadi nek ngeterno ndek sore ning kene nyang opo Mas? Bertraweh. Wis bertraweh bengi ya. Tapi dhisik kan waktu anak-anak iki do ngeterno jajan rene iki dhisik bertraweh iki langsung dolan ning gone omah mburi ngene Mbah Dok, guys. Dadine dhisik pas diteri jajan iki dhisik gak ngerti. Cara mono rohno tak ambek sing bengi karo iso ngincipi ngono lho, guys. Wong Pak Su ngomongnya ya wis esuk iki mangan, wis tangi turu. Diparingi jajan anak-anaknya lho, Mak. Nah iki sale pisang spesial. Manis, enak dan gurih. Saka Bandar Lampung. Oh. Sale. Lah sing awake buke kan ya sale, tapi kan ketok gedang ya Mas. Nek iki di klambeni wis. Gedangnya maksudnya kok dikei tepung ngono lho. Iki nek sing nggone buke kan ceromo iki jek ketok gedange, tapi yo piye yo iki kok ombo-ombo ngono. Apa gedang apa ya guys iki? Produknya Didi. Oh iya ya kayak kok Lampung nek sing nggone buke iki kan kok Jati. daerah Jawa Timur. Jadi kase iki dhewe-dhewe ya guys. Lah yo nek kono-kono nek kas marek-marek yo ya kas Ngawi apa kas ngono dadi Blora kuwi cek gak duwe kas guys. Kasemi enek kene. Jere Pak Su kasemi enten. Kas Blora ki sego pecel, godhong jati. Ndak yo kena goleh-oleh ngono kuwi. Blora ki gak enek ya wong gawe kas ngono ki gak enek ya Mas. Cara kok ndi kok Blora apa nggo oleh-oleh kok Blora apa ya gak enek kas Blora. Nek nganu ra setiap daerah ya nek kase. Terus iki stik keju, sari murni cake apa stik keju spesial. Stik. Terus iki guys kerupuk kentang udang Sri Kandi merke. Wes iki dinda kabeh tinggu pokoke. Kesenengane dinda kabeh, aku sing seneng ya sale iki tok, sing liya-liyane iki. Terus iki sambel asli Lampung, Nyonya Lili. Alah, karo rasane sambel kok Lampung Mas iki. Lah iki enake dipangan mbek apa? Iya. Maksudnya kok encer ya, Mas? Dicocoli nganggo kuwi. Tahu. Tahu paling ya. Tahu isi ngono kae. Dicocol-cocol. Tahu pentol lah kok tahu isi. Tahu pentol ya Allah, matur suwun sanget nggih Om. Jadi iso melok ngrasakno panganan khas Lampung, jajanan khas Lampung.
Wis pokoknya matur suwun sanget buat Om Hendra. Nggih. Mugi sehat selalu, panjang umur Om. Kurang rezekine berkah barokah. Dan semua family online, subscribernya, keluarga DC, rezekine nggih ngalir terus, sehat selalu, panjang umur. Tanpa terkecuali ya guys. Itu Dinda gingko cerono Dinda wis ora kurang ya iki. Iki kene ya kok nungguni apa menitan kok mbok tunggoni ya Bapak. Pun trejo roh lek tak piro. Nang bablas. Ora kok. Dinda wis roh berarti ndek sore. Mbah. Tapi wong yo keadaan cek poso iki guys, paling kok sore iki buka. Guys, sekali lagi terima kasih buat Om Hendra. Muga sehat selalu nih Om. Lah iki ceritane iki nganu guys, DC. Ndek iki kan nenek bakul baju iki keliling. Jadi mbak-mbak ngono lho nggih. Lah ditawani, DC iki ditelepon awan-awan, "Mbak, Rena iki lho aku nggawa baju." Ngono. Pikirku ki yo lah opo aku tuku baju. Wong kiriman kanggone buke kuwi wis DC wis diparingi satu, engko wis kena nggo lebaran, Dinda ya wis duwe, ngono mikirku nggih. Tapi dengan hormat DC kan ditelepon, mbah tuku mbah ora nek DC moro kan menghormati, menghargai ya guys. Lah kok ndelalah nggih kecantol baju kokone Pak Su. Pak Su ki tak tumbasno iki gremeng ae lho guys. Maksudnya gremeng iki ngene, lha wong aku lho nganggo klambi kawak ya ora apa-apa kok iso malah mbok tukokno. Iki cilik gedhe iki engko sing cilik Mas Agus, sing gedhe iki engko Pak Su. Dadi warnane iki kembar, guys. Cuma iki yo piye yo sitoke L, sitoke XL ngono kok piye. Sing gedhe iki Pak Su, sing cilik iki Mas Agus. Jadi mbok piye-piyene jenenge wong tuwek ya guys, kaya dhisik iki wis diceluk Mbah. Ora ketang Mbak Ana ya wis tak dandakno ning tak jahitno ngono guys. Maksude iki jauh-jauh hari entukku pesen ning tukang jahit ki wis bodo cek kurang 9 bulan ki wis dhisik wis pesen karo tukang jahit. Maksude tak kon gawekno sing model saiki piye ngono. Dadi Dinda yo tak tumbasno Mbak Ana karo DC kuwi wis tumbas guys. Lah terus Pak Su kok alah aku wis ora lah wong lanang ki ora salin jere ora tara yo ya. Sarong wis ditumbasno ibu, klambi putih wis sing bodho ndek bodho kuwi yo ijek apik ngono. Lah DC kan ndak yo mentolo guys. Yo ora mentolo nggih. Ndeknane enek apa serandal lewat serandal 35 dapat 2 kuwi yo DC 1 Pak Su 1. Delalae malah ditumbasno buke, tapi iki cek ning perjalanan guys, urung sampai sini. Lah iki terus mbah piye-piyene Mas Agus kan urung duwe. Lah iki ndek iki ora ketang elek-elekan, rego murah-murahan yo tetep mbah piye-piyene tak salini lho guys, tak tumbasno. Wong duwe kerja ndek iki yo maksudnya iki kan kena nggo tuku ngene-ngene iki karo nggo blonjo ngono guys. Murah meriah guys, iki ora larang. Iki lho 50.000 sitok-sitok iki gak enek. Ora enek 50.000 guys, tapi bahane yo apik, adem, kaine yo alus, pokoke lumayan apik lah, gak kasap, gak kain sing ngono kuwi gak adem kaine. Mbah gek-gek iki yo nyalini nyandangi anak lanang iki dadine Mbak Ana wis tak tumbasno iki genten Mas Agus, terus ngo karek dek habis. Dek habis ki mbah piye-piye ning mbah tak wehi dhuwit ngono mbah guys ben digolekno buke dhewe. Nah nggih. Ayem guys, mbah piye-piye niki ra ketang mbah kuwi rega murah, rega larang, tapi iki kaine yo kaya sing ambek sing gonom sing ndek bodho ki apik iki ya. Iki adem. Demek le. Regane murah, pikirku kan yo kuwi ndek iki. Lah Pak Su malah gremeng ae, guys. Gremenge iki ngene. Nganu wong dhuwit daman-daman, Mak, ora usah tuku klambi ae. Dhuwit iki golekane angel ngono. Lah mikirku wong aku bodho anyar mosok
Sing Pak Surah salen aku apa ya tega, ora ketang rego murah-murahan yo. Iki lho ndek ngi loro iki cuma 80 iki lho ya. Ora larang. 80 terus kaosku kuwi 20. Duit 100 ki entuk telu lho, guys. Entuk mergae dhisik blorot-blorot jurang dik 100 entuk klambi telu. Jurang muga jurang kok anak lanang iki. Tapi yo gak apa-apa, sementing kan mbah piye-piyene bojoku salin ngono den, duwe salin, anakku yo duwe salin. Lah jere family online nyarakno nek apa sarung iki bawahane iki warnane gelap, kon dhuwure kon putih ngono guys. Tak bukae ya, guys. Apik ya kaine iki. Iki lho ambek nggonong sing ndek bodo iki. Kayak apik. Kandhane kok ngeyel. Aku ki lah yo eroh kok kain apik, kain elek iki kok. Jajal deh iki. Ora lah. Ora. Tapi nek mas aku sih malah paling sik nyilekno nek anak lanang. Cek nyilekno iki. Kaine mesam gak apik iki. Sing ndek bodo lho panas sing kain nggonong iki. Untuk iki mripat iki bapak. Wong ana mripat kok dicuklek-cuklekno kok iso. Apik yo, makane aku ndek iki yo. Jane iki yo sertifikat. Apa gak tumbas guys jane, tapi tak pikir-pikir kok yo pas kanggo Pak Su warnane yo putih. Corake kene yo enek apa variasine coklat. Jadi apa yo tak tumbas, tak tekokno ki maune tawon iki 50 guys. Terus tak nek dijupuk kabeh kan loro dijupuk kabeh ki entuk keringanan ngono. Ya wis Mbak nek loro mbok jupuk kabeh ya engko tak kurangi regane juga sakmono ngono. Lah terus tak tawar loro ki 80 kok dikekno. Makane kuwi kaine ki alus ki lho guys, adem maksudnya gak kain. Gak kain ngono. Ya sampean sing iki ya. Sampean sing gede kan iki gede. Iki kuwi sing gede kan. Mosok iki sing gede. Oh. Iku sing Mas Agus kuwi nyilekno ya ora apa-apa le. Sing kanggo Agus iki dicilekno ya ora apa-apa. Ora sakmene nek aku. Lah yen nyilekno ngene tim kan. Iya engko dikono Mbak Tim. Kanggo contoh klambi. Makane nek ditukokno iki ora usah komen-komen dhisik iki. Wong kaine yo apik, dhuwit semono, ngono mikire dhisik kan ngono yo guys. Daripada engko tukune nganu yo mesti regane wis 70-70-an, 75-an. Yo ki mending enek kok daripada enek sing lebih murah, bahane apik. Yo gercep ae. Tak bebas. Lah Pak Sugi ditukokno malah ora terima kasih. Yo wis matur nuwun Mak, wis mbok perhatekno, mbok tukokno ora malah dhisik disuweneni lho, guys. Duit iki golekane iki angel, aku klambi iki ora tuku anyar ora masalah, alhamdulillah. Saiki kok biang-biang kok malah Wis kadung aja. Malah. Ora kadung ya. Ngono kuwi mbok yo disupport, diopeni bojo iki matur suwun. Perhatekno, mosok aku anyar gonta-ganti Lah malah ngene, guys. Nek wong wedok iki nek ora ganti, nek setiap bodo iki malah ketoke piye. Lah nek wong lanang sarong 10 tahun ganti lah ya ora ketara iki malah. Oh, alah Ganti rapo. malah Nduk, salah ya. Lah iki lho kertas iki nek kertas iki gak nggen kaku. Sire apa mbok cilik. Iya. Ini sekitarane sing gak enak aku. Jelas cilik. Nyilekno iki. Nek sing sampean milih iki ya iki. Ini gak yo masuk. Tak pikirku tak demek kaine kok yo apik, alus, adem ngono. Daripada sing bodo ndek mbok ndek bodo iki kok kaine panas ngono lho Mas, rontok mampu kain napa iki. Panas ngono lho nek iki kan kaine adem kok yo alus, mikirku kok yo entuk murah yo guys. Kok yo ketepaan untuk rego murah. Lanjut nek guys kalau kontane. Alhamdulillah ya guys. Semono nggih, bolak-balik matur suwun sanget. Konten-kontennya awake dhewe iki wis ditonton, wis disupport, wis di apa kuwi anti skip ngono guys, tanpa anti skip nggih, pokoke do gak dilewati. Pokoke matur suwun sanget. Ngono lah wis maringi rezeki ning keluarga dhisik nggih.
buat semuanya tanpa terkecuali Dek Om Hendra, Dek Ibu Taiwan, Mbak Suryani, nggih, Mbak Suryati, salah mbuh pokoke sing komen ning ngene dhisik Semuanya. kabeh semuanya tanpa terkecuali. Semoga selalu tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, diparingi sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusannya. Ngono ya, guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Iki Mbak Ana iki ndek wis tak telepon. Ayah wis tak tumbasno baju koko nduk, kok karek nyilekno. Nggih, Bu.